Iki yang masih hidup orang tuanya saya jelaskan, sing meninggal nanti kita bahas kembali, bahas kapan-kapan. Yang pertama, kata Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, yang pertama mendengarkan ucapan keduanya. Ketika orang tua berkata, sampai dengarkan. "Lek, terno tuku brambang." "Nggih." Waduh, Bu, ojo sampai. Si prospek ibu, ah iki bahaya. Bahaya nggih, Lek, nggih. Nggih. Si dereng anu, Bu. Dereng mari, Bu. Ngene mari. Supaya didengarkan ucapan kedua orang tuanya. Didengarkan tapi ambek ngale yo yo. Aku rek yo, aku ngene kan wis duwe anak yo. Sing tak angen-angen mek siji, nurut wong. Anak iku seneng ngono, bat Masno Buya rokok bat budal. Wih, masyaallah, ya Allah. Atiku koyo koyo disiram es ngono, adem ngono. "Bat, ayo salat, Bat, nang masjid ndek Buya." Budal arek, masyaallah. Cuk yang sik dolen ya iku ati nelongso, masyaallah. Atiku nelongso rek. Nang masjid jenenge kudu nurut rek. Kudu nurut sampean. Nomor kali, berdiri ketika mereka berdiri. Jadi ketika duduk orang tua berdiri, sampean langsung berdiri. Jangan sampai orang tua duduk sampean berdiri. Intinya ini adab-adab ini adalah tuntutan dari Allah ketika hal-hal tertentu. Ini harus sampean jaga biar sampean nggak masuk termasuk orang yang merugi. Insya Allah nek sampean adab ini sampean jaga, insya Allah sampean masuk surga. Amin Allahumma amin. Berdiri ketika mereka berdiri. Jadi nek mereka duduk terus sampean ngobrol mbek orang tua, sampean berdiri, sampean duduk. Sampean nggak boleh berdiri mendahului orang tua. Paham nggih? Paham nggih? Ketika lungguh-lungguh nyangkruk mbek wong tua guyon-guyon, itu harus orang tua berdiri terlebih dahulu. Intinya larangannya dilarang berdiri mendahului orang tua. Nomor 3, mematuhi perintah keduanya. Nah, ini sulit tapi sampean harus menggapainya, harus beradab, harus berusaha. Kayak Anwar ini kan perintahnya kan kuliah. Nggak apa-apa, Pak, sampean kuliah aja. Apa kalau ada uangnya kuliah lu. Ojo sampai, Pak, aku kan sekolah iku kewajiban sampean, ojo sampai ngono. Kewajibane sampean naati perintah, kan tak perintahno kerja ya mondok ya kuliah. Tapi kuliah biaya ya siku perintahe wis. Nah iso lho ya, nek gak iso ya aja dipaksa. Mulane meni tak bahas mendidik anak gimana. Nomor sekawan, tidak berjalan di depan keduanya. Jadi ketika orang tua dituduh atau di mana, jangan berjalan di depan tapi berjalan di belakang. Ambek ndunduk ngono iku akhlake digawe, tata kramae digawe. Sulit tapi kita harus berusaha. Sulit. Kenapa kok ngabekti sulit? Karena orang tua punya apa ya? Pemahaman berbeda dengan kita anak. Konsep orang tua itu beda dengan konsep oh pasti itu. Saya dulu sama apa ya juga sering saya beda pendapat itu sering. Cuma saya kalahkan pendapat saya. Nomor 5, tidak mengangkat suara melebihi suara kedua orang tua. Jadi nek wong tua volume suara 5 sampean kudu 4 3. Nek kaya Umi kan suarane kan keras. Ha iku kula nggih. Sing mamono sing nang masjid saya nggih. Enak nek Umi kan suaranya kan tinggi sih. Cara iku enggak ada bass, treble tok. Nek Umi treble echo enggak ada bass. Volume paling 10 tak jawab nggih. Nomor 6, menjawab panggilan keduanya. Nah, ketika sholat, ya, ketika sholat, sampean kalau orang tua manggil, sampean itu kalau sampean takbir, sampean keraskan. Allahu Akbar, sampai Allah, ben wong tua sampean keadaan sholat. Atau ketika sholat sunnah sampean batalkan nggak apa-apa, nanti bisa sholat lagi. Tapi kalau wajib jangan. Lek dalem nun apa lek bahasa kono lek dalem padha nggih. Menjawab tapi gak moro, aja sampai ibu ini nang pawon, arek ndelok TV nang ruang tengah. Lek dalem tapi gak moro. Utawa ibu nang pawon, alek nang bale. Lek tapi moro gak jawab. Milih ndi sampean? Milih ndi? Gak jawab tapi moro. Meneng esre tapi marani ibuke. Milih ndi? Ya jawab sik terus moro. Engko nek gak jawab dikira gak ngreken. Nggih, ya jawab ya moro diparani, aja sampai wong tuwa sing moro. Nomor 7, bersemangat untuk mendapatkan keridhaan kedua orang tua. Tujuan sampean itu dolek ridane wong tua, mergo nek wis wong tua ridho bakale Gusti Allah ridho. Itu rumus itu. Nek wong tua marah Gusti Allah marah. Nek wong tua murka Gusti Allah murka. Itu rumus kaidah. Nggih. Kaidah. Mulane sampean kudu telepon saiki maring ngene, telepon wong tua, Bu, Pak, sampean ridho nggak ta yuga kula? Nate sampean ngoten. Coba engko telepon. Siapa Mas Arif? Telepon ayah. Ya, apa nak? Sampean ridho nggak ta yuga kula? Coba telepon. Gak ridho yo. Kula lagi sering bengi-bengi ngono. Mi, sampean ridho nggak ta yuga kula asir? Jawabane, kira gak ridho tak balekno maneh kon. Tak lebokno maneh maksudnya. Karek yes ridho ya, ya ridho sih. Telepon nggih, tugas telepon. Mas Tekno ridho apa gak mumpung jek urip. Nek wis mati ngene gak iso sampean, koyo abang ngene, ya apa aku takoki nang abang. Nggih. Tugase sampean amel maring ngene Ojo gak wani Gus koyo arek cilik lho gak iku ben sampean lega ngono wis diritani wong tuwa rek alhamdulillah mlebu surga. Kan tujuane urip kan dolek ridane wong. Lah sampean ngerti teko ndi nek gak takok sampean. Ayo. Ya takok ngomong cek urip, Pak Zainal ngene iki wis. Mboten enten nggih. Sing mboten enten. Gak iso wisan. Pak Watri lengkap. Telepon, Bu, Pak, situ-situ. Sampeyan ridho gak ada yuga kula. Oh ya ridho. Apa mboten mek ngoten tok ae pun assalamualaikum. Nomor 8, tawaduk. Tawaduk kepada orang tua. Dingkluk. Ojo sampai ndangak ngene. Apa Bu? Ndangak di dalem Bu. Nggih. Dalem nggih ngono tak lho wis rek. Nggih. Intine mek loro. Satu dalem, loro nggih wis iku tak. Mek budal. Ojo sampai nggih tapi gak budal. Lek tukono brambang nggih tapi gak budal. Itu kok tuku brambang tapi sesuai gak dibalekno. 9, tidak mengungkit-ungkit kebaikan kepada kedua orang tua. Kalau orang tua baik pada sampean, tugas sampean jangan ungkit-ungkit. Atau kebaikan sampean jangan diungkit-ungkit kepada orang. Aku wis mondok, wis kerja, tapi ayo gak ditransfer. Wis ditransfer tapi jek diuring-uring ae. Gak oleh nggih. Dan juga jangan mengungkit bahwa kita sudah mematuhi perintah kedua orang tuanya. Itu masih kelanjutannya. Dan jangan mengungkit kalau kita ini sudah taat kepada perintah kedua orang tuanya. Aku wis ngelakoni sampean perintah, Pak, mondok kerja. Kok sampai sampean burung transfer iki. Nggak boleh. Intinya kebaikan kepada sampean ke orang tua itu bernilai paha. Kenapa kok nggak boleh mengungkit-ungkit? Ayo, kenapa? Kenapa kita nggak boleh mengungkit kebaikan kita kepada orang tua? Kenapa? Tak ikhlas. Oke, yang lain. Ayo, mana suaranya? Bisa menyakiti. Ayo, like. Tersinggung orang tuanya. Waduh, ayo menyakiti like. Ayo jawab. Kenapa kita nggak boleh ngungkit kebaikan kita pada orang tua? Ayo, tidak pesan. Aku. Ayo Cak Arif, ayo Cak Anwar, Cak Nopal. Kenapa kita nggak boleh mengungkit kebaikan kita pada orang tua? Karena kalau kita ungkit, pahalanya akan hilang. Pahala sampean hilang ngebukti mang. Aku wis dikongkon salat wis gelem, njaluk dhuwit gak diterima, gak dikeki. Males. Nah, iku ibadah sampean hilang nggih. Hati-hati nggih. Jangan diungkit-ungkit kebaikan sampean kepada orang tua. Nomor 10, tidak melihat kepada keduanya dengan pandangan marah. Nek sampean wajah sampean mang aja sampai atau meripat sampean ngene aja sampai. Nggak boleh nggih melihat orang tua dengan pandangan marah. Di TV itu ada orang masuk penjara gara-gara memukul orang tua perempuan gara-gara mek njaluk dhuwit 20.000. Aku nanti ningali berita. Daerah gak kene kono, daerah kono. Wong tuwek wis tuwek wedoke, ibuke wis tuwek. Dheke berdarah gini, dipukuli berdarah. Kene iku di video iku berdarah, mlebu TV berita. Gara-gara mek njaluk dhuwit 20.000 gak dikek sampai dipukul wong tuwa. Terus mlebu penjara anake. Ngene iku Masya Allah, ya apa ya. Nomor 11, tidak memasamkan wajah di depan mereka. Apa wajah masam itu? Wajah cemberut, tidak merengut, tidak memerengutkan wajah, masa memasamkan wajah. Masam lah kecut sih. Sampe nek wajah-wajah kecut ya apa pas mangan kecut ini. Di depan orang tua. Terakhir, tidak pergi kecuali setelah meminta izin kepada keduanya. Ini intinya nomor 12 iku nang diae sampean metu kudu izin mbek wong tuwa, salim. Dikecup wolak-walik, ojo ngene tok, wolak-walik. Mergo iki sing gawe ndonga, sing gawe sujud. Nggih. Nek salaman mbek wong tuwa dikecup wolak, iki mergo iki sing digawe sujud, digawe ndonga. Sepuro berkah nang kene. Malah berkah di sini, telapak sini. Nggih. Yai Munir itu beliau bisa haji umroh beberapa kali, bahkan setiap tahun umroh haji setiap tahun. Amalannya mek siji tok. Beliau nggak pernah keluar rumah tanpa salaman ambek Nyai Mah. Garwane Yai Sur. Nang dia ya, mbok iku nang tonggo, ndelok TV nang tonggo, mbok iku nang pasar, tuku brambang, iku selalu salim. Pokoknya ceritanya Umi iku, Ami Munir iku ben metu mesti salim Nyai Mah. Nang dia ya. Nek sampe nang kene kan gak mungkin kan. Bu, apa? Kate tuku sego, Bu, izin, Bu. Aduh. Kok telepon mana, Bu, lah apa tuku rokok nang malah, Bu. Sumpek ibu sampean. Yes, nek sampean kate nglakoni apa-apa sampean njaluk ridane. Kate melangkah ke depan sampean njaluk, nggih. Pun barokah manfaat, Al-Fatihah.